Amuk Suramarata Jayamarata Kurawa Majane. Lah dalah iki menungsane. Ana dongeng endhek-endhek dipanungga patenana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja tindak kuala lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan aku ngerti kok Mas aku ngerti yen kowe tekan kene iki diperintah karo atasamu kon goleki aku wis paham ngerti aku Petro eno apa Suwatama anak belo. Hus. Kowe moyok ya. Walah ora dosa moyok kowe ora dosa. Apa dosane kamu moyok kowe? Ah wong kumpulanmu ki sengguni. Ngene, mumpung durung ilang nyawamu. Kowe mulya. Kowe kok wis ta kowe arep ngilangi nyawaku apa kowe Gusti Allah ngono apa piye? Kowe arep ngilangi nyawaku. Lah wong sing gawe uripe rung wancine Petruk ilang nyawane kok sumbarmu kok sajak kaya kowe kandha karo Semar aja mbacut oleh mbangun kayangan. Lah terus kon murungke. Lah kono bangun-bangun dhewe kok ora njaluk ragat semen ya ora njaluk kowe kok. Lah kok kowe cerewet. Kowe gelem teko, ora gelem ora usah teko. Ning aja ganggu ngono lho. Sengkune karo rene, karo penditane mau rene. Sikil kuwi ya suwe ora ndugang ndas pate. Ayo rene. Aku nek wis ngene iki mati tak lakoni. Urip ngopo? Mung doyak-oyak mindring tok. Mati tak lakoni. Ayo. Aja mung kowe, sengkune kon maju rene. Nek perlu Duryudana kon maju rene. Ayo. Lho. Kemaki. Ayo kemaki yo ben. Kere kok kemaki. Alah perkara melarat keri sing penting gleleng. Ora usah dadak perkara gleleng. Sing penting wong wedok iki cedhak ra ketang ra ndek apa-apa. Nyedak sik. Oh, sing penting iki kapusan sik. Lho. Sing penting rabi sik, ora ketang bar kuwi ngenes, ora masalah. Sing penting rabi. Ya ora ngono piye? Konsepku dhewe kok, konsepku piye terserah. Oh, nyatane ya Wrantawati ya kerasan dadi bojoku kok. Wis, kowe gelem minggat apa ora? Yen nganti ora gelem lunga, kelak tak tugel gulung ayo. Kowe rangkep 1000 aku ora bakal tinggal gelangan solong melayu. Petruk ora bakal wedi. Siapapun musuhnya. Lho. Yen pancen ngono matna sastra jendramu wat kenaji Jawa matramu. Tebak dadamu ora mlesat igamu aja takon dosa. Ing kene. Kok disumbar iki madhep rene matane. Wis sik tak aku goleki kancaku. Oh alah ya kok jare ora ado-ado kok. Ora ketok kabeh. Man. Anu man. Wis. Ayo. Piye balen ono lemu nantangmu piye? Apane to? Kuwi mah lho, Lena Pangendanmu kuwi lho. Oh iya. Lena Pangendanmu tebak dadamu lesat igamu aja takon dosa. Suwatama ki nek mungsuh karo dapurmu ora bakal mundur. Tau tate bedah kutha Boyong Putri. Nek mung dapure cangkeme nek kamu ditata iki. Woi! Maju. Yo! Oh! Hop! Parek. Oh, kemakine. As! Petro nang ndi? Dadi tanggung jawabku. Wah, nggawa tukang kepruk bae. Pane, ora usah golek sing ora ono. Anoman tandang ono. Wah, hati-hati, ora usah kowe rembug. Oh, hai. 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 Wah.
Oh, hei. Oh, mati. Oh, jalukanmu ya. Lelenge ora jabak kati we. Wah. Os. Aku. Wah. Wah. Hai. Ya. Wah. Hit. No. No. Ya. Wah. Ya. Oh. Wah. Kaki aku. Kaki aku. Hai. Ya. Hai. Hai. Oh. Hai. Wah. Ya. Kaki aku. As. Jegal kowe. Iki jalukanmu. Gedhoke. Mati aku. Aduh, yo. Wah. Waduh. Yo. Hei, yo. Yo. Mati aku. Mati aku. Brr. Wah, yan. Hai. Oh, woi. Ya, hai. Yan. Lo. Mati aku. Yo. Wah. Oh, oi, yan. Oi. Mati aku. Yo. Mati aku. As. Yan. Oh, woi. Mati aku. Oh. Ayo. Maju ale. Nyo. Awas dong los yo. Bagong kang garing siap. Arang keranjang tatu mutarat. Hei. Hei. Pot biar kowe. Awas truk panah. Siap. Selamat. Ya. Aku oke. Ya. Awas gong. Oke. Ayo. Ya. Ayo. Ya. Oke. Ya. Ora kena.
Awas reng. Siap. Kuat. Yo, di tunggale. Kene, tiba kabeh. Kuat. Ayo. Ora kene. Ayo. Ora kene. Ayo. Ora kene. Ayo. Ora kene. Hey! Oh, oi! Has! Yo! Wait! Hop! Wait! Ya! Oh, oi! Yo! Mati aku! Wah! Candak bekoy. Yo, yo, hit, hit, hit. Yo, hit, lo. Angel men sekelani. Wait, hit. Wait, hit, dian, hit. Wait, lo. Iyo, ya. Yo, iyo, mati tenan aku. Wah, ya. Pripun, Man? Kabare pripun? Kabare elek. Kok elek pripun to? Kurawa kok apik kon ngendi? Lah enten apa? Enten apa piye? Mesti iso nyekel Petruk. Eleh. Sing kandha iso nyekel Petruk iki sapa? Petruk kuwi isih meger-meger urip. Merga ana sing belani. Sinten sing belani? Anoman karo Setyaki. Loh. Anoman tekan mriki. Itu undangan kita. Wah, kurang ajar. Aku ki ya gumun kok. Pripun? Swatama maju pethuke Petruk. Wah, Petruk iki le omong ki sajak cangkeme nganti muntuk pinggire. Nggih. Omong rasa diselani. Terus Swatama ya rada gregeten, getak. Petruk. Maju rene. Petruk ya le wangsulan. Rangkep 1000 kaya dapurmu ora mundur. Nggih. Swatama sumbar nganti rampung jotos Petruk keringkangan. Petruk terus malik mburi terus maju ngono kuwi bake wis gawa bodyguard. Wis gawa tukang kepruk. Anoman iku iya. Swatama mungsuh Anoman. Menang sinten? Piye? Menang sinten? Sik aku tak tekon genti. Swatama perang karo Anoman menang ki dalange sapa tak tekon? Lewayangan ning endi ngono wae. Lakone apa? Ayo genah menang Anoman. Swatama dijegal, dijebleske ngebuk kok. Waduh, mutah getih mundur dadi gotongan. Nggih. Terus genti sinten Jala saha maju. Nggih, pethuke Setyaki. Wah, dijegal didak telake nganti muntir matane. Nggih. Wis genti Suwikarna maju genti. Mungsuh sinten? Kroyok. Lho dikeroyok iya.
Setyaki maju sik ya toh. Rambute suwi karo jebles-jebleske wit asem. Bareng dicandak, wah Petruk sancang-ancang komburi karo bengok kaya silat. Ciat. Bres. Wah, modar Petruk. Anu kancamu sing mati. Oh niku, heeh. Wah, Petruk gleleng ae. Petruk ya ngono, dolanan. Wah, das candak sirahe. Bagong wis siap ning mburi. Los ki, Truk. Wah, dikop komburi ae. Bres keringkangan. Wah, edan. Maine kasar cacah maine kasar saiki. Wis, bar kuwi mundur Surtayu maju nlorong tumbak. Nggih. Wah, telorongke pirang-pirang kae. Ora enek siji-siji ya sing enek Petruk. Terus saniki pripun? Ah, iki mung kari kowe ya, Dur. Kowe sing tak arep-arep. Merga kowe sing minangka dadi panenggake Kurawa. Kowe iki nomor 2 sawise Sinuwun Duryudana. Sapa meneh yen ora kowe sing tak jagake. Dadi aja nganti kowe iki mundur. Nek kowe mundur, aku kewirang. Iki apa ta jane? Watu ngundandani dalan kok bandem-bandemke wong. Wah, kurang ajar. Petruk yo anggepe iki apa kowe watu ratuku kok. Wah, apa rumasane? Watu man. Empuki. Wah, kurang ajar Petruk iki. Ana patih ora ini dibalang tletong. Kok gurih. Pun mriko. Gilane. Mangraup riyen. Rasa. Wis seben. Nek garing rak nglenthek dhewe. Aku ya lagi kukulen ya semen. Padake maskeran. Apa musuhne? Anggap ya kok. Iki Raden Dursasana. Dursasana kok Suna. Suna iki irik kok. Ayo, kowe tekan kene arep apa? Aku iki kowe manut tak cekel kowe. Nyoh, cekelen. Ora masalah nek aku tak cekel. Aku ki nek karo kowe, lho. Kowe lagi driji ora iso nyekel kowe. Iki lagi driji lho. Ora usah kowe gojek, ora gojek kok nyatane lho, ora iso ta. Ora iso kowe iki. Kowe kok arep nyekel Petruk iki ketemu pirang perkara. Aku iki satriya, Gusti Pangeran Haryo. Alah karepmu karo Gusti Pangeran Haryo, aku Gusti. Apa nyuwun kiyat. Lho. Padha derajat iki padha. Wis, kowe rasah kowe rembug. Kene, yen nganti kowe ora gelem minggat kelaku ilang nyawamu. Ayo. Kowe arep njaluk model apa? Kowe arep njaluk musuh model piye? Ayo. Kowe arep mungsuh karo Petruk mburiku kae lho, oke. Raden Anoman, Raden Setyaki, ayo. Kowe nyio-nyio karo aku, kae bos-bosku sing ora trima. Weh, ora usah ngandhaki sapa-sapa. Yen wani kowe karo aku. Ayo, karepmu piye? Aduta sing balung lut ing kulit. Sapa sing bisa nyekel Petruk, aku bakal entuk bebungah. Kowe arep perang karo aku? Iya. Nek perang genah menang kowe, mergo kowe iki satriya, kulino latihan silat, kulino latihan pencak. Terus, nek aku no kere kok. Kere iki genah kalah. Karepmu, saiki ngene. Sing gawe aturan aku. Aturan piye? Saiki aku arep gawe aturan perang wedhus. Lho, perang wedhus iki piye? Perang wedhus iki mbek-mbekan. Perang mbek-mbekan. Yo, sapa sing kecekel muni mbek kudu diculke. Oke. Iki jenenge adil. Yo. Sapa kecekel muni mbek culke. Ayo. Ayo saiki kowe karo aku apa sing mbek-mbekan. Yo. Matno sastra jendramu ateken aji jong mantramu. Mbah dadimu kowe. Hop. Rasa ditabuhi. Lah piye wayang nek ora ditabuhi? Perang bebel kok dadak sampah iki ngopo? Lah terus garingan ae. Oh, kowe areken duduh kowe kok. Dadi ora nggo tabuhan. Ora no. Wah, jatuh no martabatku. Ya kowe pangeran kok ditabuhi kok seneng iki. Padake wong edan kuwi jenenge. Ayo piye? Apa pangeran mlaku ditabuhi kowe mlaku dolan gaya-gaya ngono? Ya ora. Lah iya.
ora usah tabuhan. Oh ya, ayo. Kowe apa aku sing ayo. Sapa muni mbek celenge? Celenge. Has, oh, has, oh, ait. Ait kowe tembek. Ngono kuwi. Wah, ya. Gampang-gampang ngono kuwi adil. Ya. Awas kowe. Ait. Oh. Iya. Ayo. Ait, mbek. Wah, penak-penak to. Ora penake ngopo? Ya. Ayo meneh no penak kok pisan. Ah, shoot. Oh. Hei. Mbek. Wah. Ya, ayo. Nah, ayo. As, oi. Mbek. Oi, mbek. Mbek. Ayo, mbek. Karepmu. Mbek karepmu ra karepmu. Urek ya ben. Mbek alah cerewet nyombek. Ayo. Ya. Terus, hari ini. Hei, kuwi patih kuwi. Iki, hari ini. Ayo, direbut. Kowe iso ngrebut. Tak sembahi deri-deran. Wow. Tutuk godhog pecah dasmu kowe. Ayo. Hei. Kerasa ora? Urung. Wah, elok tenan bae. Ngono kuwi urung rasa urung, kurang seru. Oke. Yanter, mudhar. Ora kerasa. Wah, yan. Sing adoh, oke. Rancang-rancang kok mumpung. Mudhar. Piye? Ora kerasa. Oh, bosok kowe. Aku lek. Ayo. Oh, awas kowe botir ya. Wah. Wis entekno iki. Wah, Petro iki botir Petro. Botir Petro. Oh, lale alah matane. Enten apa? Napa nembe usum to ketake rombongane kok tegel kancane iku napa? Enten apa ta? Wah, Petruk mirang-mirangke kula. Durma Gati kok maju kaya arep ngrebut kula jebule malah kula sing kena ngaradan. Pun ngeten mawon. Ora sandadak bebingung. Niki Prabu Kresna wis lunga saka Ndorowati. Kula arep golek cara mumpung Semar niki dhewe ten Karangkedemel mergo anak-anake ten mriki. Kabeh para raja Narpati durung padha cedhak enten Karangkedemel. Tinimbang kedhisikan ratu liyane kula tak golek cara bakal nyolong ragane Semar. Ajeng kula mateni mangsa bareng.